pitik, lencung, telek wedhus, srintil, telek sapi, letong, Perdana Menteri Amerika, dukun bayi Irak. Ora dong wong mudeng mumung telek tok kok. Atinipun wong nyatane langsung goleki salaman, alam-alaman. Nah, ngobrol sae kathah sanget kalih Pak Subakir. Nggih. Nitik daleme Pak, ya Allah. Sami kalih jenengan nggih daleme. Nggih, mula kula wau mikir ngeten lho Pak Yoyo, Pak Cahyo. Pak Subakir iki apa jek sedulurku kok daleme iso plek padha nggon aku kula ngoten. Mikir kula wau Pak. Lah nggih. Padha nggih napane? Cetipun. Lek gedene? Gedene nggih sami, wong ngen kula niku gedhek ning kula cet ngoten niku, Pak. Ning cagake akeh ngen kula. Wah, cagak saka kayu niku. Nggih. Jati. Niki wau kula hitung mung 14, ngen kula niku 16, Pak. Kacek loro luwih akeh jenengan. Akeh wong pun doyong kula tambahi loro ngoten kok, Pak. Hah? Nggih. Nggih. Nunut ngeyuk teng daleme Pak Subakir, Nggih. nunut urip. Banter menika. Halo. Halo. Mohon like kaya. Halo. Sanes mohon like, Pak. Testing. Ganti. Amit. Nggih. Tes. Pun niki mawon, Pak. Nggih, pun to niku mawon mangke lek didandani king. Wong sing elek nyat lambe kula kok, Pak. Mboten. Bapak Bupati ya kepareng jenak pinarak Sungkem lenggah. kula bekti kula Bapak Bupati tercinta, nggih. Oh Pak Wakil girawuh, sembah nuwun. Alhamdulillah. Pak Yopi nggih rawuh, nggih. Alhamdulillah. Wah, pun tentrem ayem Pak, wong duwe gawe syukuran warga masyarakate ngumpul dadi siji tur dirawuhi pejabat-pejabat kabupaten. Nggih. Hebat, Itulah Mas. pejabat yang sangat merakyat ngoten niku Mas Gareng. Nggih, ngeten iki. Kados panjenengane Pak Robert, Pak Wakil lan para pejabat sanesipun sami nunggil kalian warga masyarakat. Dawuh Ngetokke tresnane karo masyarakate, nggatekke karo masyarakate. Nggih, pancen mekaten. Saya-saya Pak Robert menika sangat luar biasa. Nggih. Karanganyar menika lak nuwun sewu wisata jelas jos to. Wow, Tawangmangu nganti tekan pundi-pundi nika Nggih. nggih. Budaya nggih mekaten. Leres. Nggih, luar biasa. Budayane maju, wisatane nggih luar biasa Nggih. maju, Pak. Dereng- Wah, karono wisata sing teng Tawangmangu anak kula dadi iso nyambut gawe teng Tawangmangu. Mekaten. Nggih. Alhamdulillah. Napa nyambut damel napa? Anu, Pak, niku nggen perhotelan, Pak. Nggih. Anu admin napa bagian? Admin hotel, Pak. Syukur. Nggih. Hotel napa niku? Nggih, gonta-ganti wong nyambut gawe mung teng pinggir dalan kali. Kamar kosong menika. Lah kuwi nunggak semi awakmu lek kuwi. Ayo nggih. Lah iki lho panjenengane Pak Bupati urung suwe anggene dilantik menjadi Bapak Bupati. Parandene kula bareng liwat teng Jaten ngarep pasar Jaten niku lho. Nggih, leres. Nggih, dalan ngetan ngulon niku lho sakmenika sampun alus. Nek mung karo pipine penyanyi pesinden men alus dalan teng Jaten niku Pak sae. Tenan wong penyanyi sinden niku lak dempulan niku asline nggih. Nah, nggih, luar biasa pembangunanipun. Mila donganipun katur Pak Bupati kalian Pak Wakil mugi tansah pinaringan kegiatan lahir lan batin. Anggenipun nata masyarakat, menghantarkan masyarakat semakin tentram, maju dan semakin jaya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo, Jak. Ugi dongakne Pak Bakir ayo timbali lho. Pak Bakir, Pak Subakir Karo Bu Suginah. Kali Bu Suginah, menawi Bu Suginah mudhongake muga-muga ndang pinaringan sehat anggenipun bibar dawah. Amin. Wong nadare pun diluari, insyaallah niki pun pinaringan sehat pulih malih. Nggih. Pak Tur pas napa niku pas dawah. Nggih. Ketinggal nadyan to sampun sepuh to. Nggih, Bu Pak. Suginah dawah. Pak Subakir langsung, "Ya Allah, Bu, kenapa, Bu? Aku tresno karo kowe, Bu. Aja ngono kuwi ya, Bu. Sing ati-ati lek mlaku, Bu." Sawan. Berarti niku Romantis. cintanya tulus lahir batin, tidak hanya di awal pernikahan ngantos usia tua pun tetap cinta, Pak. Patut minangka contoh. Ngoten Padha niku. karo sampeyan niku berarti. Kula pripun wong bojo kula aku tiban ya matane. Kok ora romantis kaya ngono. Senimane nggen kehalusan, nggen seni kudune lek ya sampean ya halus ngono. Romantis enten nggone dhewe, Pak. Oh, maksudnya? Oh, nggih, enek wayahe enek nggone dhewe. Nggih. Nek nggone dhewe ngoten ya romantis banget.
Nek nggone disekseni wong akeh ngoten ya niku wau Pak, ora iso kon romantis niku ora iso. Ning sing penting atine padha lan tresnane. Lah contone tuladhane kados panjenengane Pak Subakir menika. Nggih. Lah luar biasa putra kalih mentas kabeh, putune sekawan. Nggih. Hidupnya utawa gesangipun mulya sedaya Pak. Nggih. Tur kemuliaan dan nuwun sewu kanugrahan sing diparingake Gusti Allah marang Pak Subakir sing apik lho, sing wong iki lek apik mboten perkara wong sing pinter, wong sing kadrajatan, wong sing terhormat, namun manusia terbaik di dunia apabila hidupnya bisa bermanfaat untuk orang lain. Nah, niku lho Pak. Tuladhane kados aduh malah gawe jeglongan ngene. Ayo kaya nggih. Diartekke Pak niku. Oh mungkin no, biasane gareng ya ngono kuwi kok ya. Dionceki ngoten to. Hah? Dionceki. Sing dionceki sinten? Niku lho Subakir asmane niku lho dionceki. Oh iya, nggih nggih, kula onceki. Aja meneh kok Pak Subakir. Rondo nggon kowe tak onceki kok. Malah sing ora-ora iki. Nggih. Subakir kula paske karo acara dalu niki nggih Pak. Siap. Enten lepate nyuwun ngapunten wong niki kamus pergaringan betek-beteke mung kepengin urip, ngaten. Suba kalih kir. Su menika syukuran kanthi gelar wayang pinangka sedekah rasa tumrap liyan bebrayan. Tepuk tangan. Apik nggih. Ba, alon-alon Pak, karo mikir. Loh, saiki dituntut serba cepat, tepat dan akurat. Ning sedekah niku lak perlu dijelentrehke Pak. Sedekah kuwi tegese terhindar dari mara bahaya, nyuburke rejeki lak ngoten to Pak. Lah niki bane bakale bar usyukuran niki rezekine Pak Bakir sekeluarga tambah ngrembaka. Amin. Nggih. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Iki lagi ngartekke siji wis kemringet kaya ngene, Pak. Kari siji kir kira-kira tahun ngarep nanggap meneh apa ora. Iki penting. Nggih. Ya nyuwun prisa karo Pak Subakir kono. Lah intine anggere didongake rezekine tansah melimpah ruah kathah berkah, otomatis nggo wayangan melih. Nek nanggape wau pun ngendika was manggi kula sok tahun ngarep tetep aku nanggap iki meneh Mas, Pak Cahya Kuntadi sak rombongane. Nggih. Lah pertanyaane garenge katut apa ora? Nggih. Ngeten, niki wau jenengan kula bocori pisan nyampun gelo lho nggih. Ngoten lho Pak. Kula lak jagongan kalian Pak Bakir, kalian Bu Ginah, kalian Mas Andi. Lah niku. Ngeten Pak Dalang niki mangke rencanane rutin setiap pitulasan niki sak longgare jenengan wayangan gitu. Kula lek nanggap musik, nanggap campursari niku pun kulino, kula pengen wayangan klasik tanpa pelawak ngoten niku. Niku sing ngendika Pak Bakir. Pak Bakir. Nggih. Lah Ibu Bu Bakir. Bu Ginah. Bu Ginah. Pripun? Wau nggih manggi kula. Pripun? Engko anu le nek wengi iki nggo klasikan kowe engko awan kok nggo anu campursari ngoten. Niku sinten? Bu Bakir. Lah Mas Andi. Mas Andi ngendika, Pak Dalang kalau wayangan murni itu tanpa menggunakan apa-apa apa bisa supaya penonton bisa fokus melihat cerita wayang utuh tanpa ada dagelan bisa Pak. Bisa sekali. Nanti tahun depan gitu aja Pak Dalang. Ngoten niku Mas Andi. Mas Andi to? Nah, tapi kan Bu Subakir lak ngersake awan ajeng diseni campursari riyin. Nggih. Ngangge gareng. Ngene lho, mau Pak Bakir nambahi to ngendikane Mas Andi mau. Ngene ae golek awan lek campursari ku malah kesel kabeh panitiane. Wis bengi tok wayangan wae awan rasa campursari rasa ngangge gareng ngono kuwi. Niku sing ngendika putra nomor pinten? Nomor setunggal. Lah sing putra sing nomor kalih, wau nggih Mas manggi Fitra. kula nggih. Mas Fitra. Nggih. Pripun? Anu Mas sampean kok nggo isuk-isukan ora apa-apa elek tunan ngoten. Nggih. Lah niki wau nun sewu Pak Lurah lak dilibatke. Lah, ya. Pak Lurah wau paring dawuh, isu ampun no isu wayahe wong kerja kabeh ning sawah dok ning dinas ning kantor ora usah nganggo apa-apa tetep wayangan tok bengi wae isu ora usah nganggo apa-apa. Oh, ngoten. Pak Lurah kan wenang menentukan mergo wilayahe ngunut kene. Oh, masyaallah. Lah mantu-mantune wau, mantu-mantune putra mantune Pak Bakir nggih ngendika Pak Bakir. Pripun? Sok mben ki ora enek uyon-uyon, ora enek campursari, ya ora enek wayang Mas sisan wis. Lah terus Padha-padha sing ora mangan sisan. lho kok terus mutung ngono kuwi. Kuwi diloni wae kok abote ra. Apa-apa ra beneran. Kok sik to, sampean iki kleru. No, Sampean lak ditimbali ora liwat aku to. mboten. Langsung to saka
anu mbok gandhen Lah terus niki, langsung lah mbok gandhen amanah dari Pak Bakir. Tegese pancen sampean ditresnani karo Pak Bakir. Lah, berarti tetep kula katut ta. Katut, pau paring dawuh, Pak Dalang, mangke bar wayangan nuwun sewu gareng mangkandhani ampun angsal mantuk. Lah iki berarti Tetep teng dalem mriki dadi. Nggih. pun ya ampun. Nderekke dalang cerdas ki nggih ngeten iki kok, Pak. Alah apa nggih. Mula rencana Pak Bupati tenan, Pak Bupati bareng badhe nimbali Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan wonten pendopo kabupaten. Nggih, mong kula nggih warganipun nggih. Nggih. Mangke patus dagelan ya sing Karanganyar kemawon. Endi Bejen kok ngendi ngono ae. Ngapa adu-adu Semarang, ngapa adu-adu Wonogiri ya. Nggih, Putra daerah no. Jan kula ya nembe repot tok, Pak ya. Repot ya titip. Enak ae dijane ya. Saestu lho, Pak. Kula nek Dingin enek angel belas ora dadi. angel ora usah digarap. Lho aku ki lek nek dagelan sing apik seneng, nek ora apik no abot ngono Mas Gareng. Lho, abot sing selehke. Angel. Angel ora digarap. Oh iya nggih. Sampeyan lagi nadare sing didhisikne. Nggih. Wau, Bu Suginah Nadaripun mesake Ibu. ya kuwi. Pangapunten Ibu sinten Pak Nun sewu? Bu Suginah. Ibu Suginah. Diarteke piye? Mboten Pak, pun mumet. Nggih. Pun mumet. Iki otak kula pun mulai encer. Niki nek encer bahaya lho, Pak. Lah ngopo? Mili tuku kuping lho, Pak niki mengke. Tirta Karna lek kuwi ngilani ora nggih. Mong ndongake mawon Ibu Suginah. Nggih. Enggal pinaringan sehat malih. Nggih Bu, nggih. Nadare sampun luar, punaginipun sampun ilang, pun boten wonten malih jalma ingkang kepotangan dewa ingkang mutangaken sah sampurna dipun sekseni kathahipun sedaya para pamriksa kalebet pejabat kabupaten ngantos dumugi Bapak Bupati. Rawe-rawe rantas, malang-malang tuntas. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseseruwer rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Danalaya tulak sawan Bali dalan. Keluargane Pak Subakir kabeh pinaringan sehat jasmani lan pari nadar insyaallah benjing kepanggihipun sehat jasmani sehat rohani paribasan ditaplinjet mampet dibrudul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Lho Pak, piye? Apik lho ngapalne ngono ya angel lho. Angel Pak, kula ngapalke ngeten iki nganti ora nampa job 3 sasi kok Pak. Mung arep ngapalne kuwi ya. Nggih. Nggih. 3 sasi monggo ngapalke ngeten iki kok Pak. Nggih. Alhamdulillah pun dadi omah. Syukur. Nggo rapal ngeten iso dadi omah 3. Tingkat 3. Wah, jan dhuwur men kaya hotel ae tingkat 3. Dhuwur nggone dara Pak dadi. Bupon lek kuwi jenenge ora. Nggih. Lah sing dikersakne Bu Ginah mau lak gubuk asmara, lah Mbak Eka uget-uget ya nembang ya karo ngendang. Nah, gandeng iki nadar tak dhisikke. Laras. Ben umum sik disekseni dipangestoni Pak Bupati barang. Oke, nadar kok. Perkara sing tuwek ki ben lungguh ngorok ngentut ngeces pun biasake ngoten. Engko ana bagiane dhewe. Bagiane pun nek pun alah ngoten mengke. Mbok gandhen niku sangat napa niku berjasa mergo sing nyaosi nomor kula teng Pak Bakir niku nggih mbok gandhen. Matur nuwun nggih, Bu nggih, mbak nuwun nggih. Mbak Eka ya coba kaya apa tukung Mas Glondor siapke. Ayo coba kaya apa mriki. Yuk, kados. Glondor son. Geng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu piyong Pak Yuli Mbok, Pak Yoyo. Nggih, sehat nggih. Pangestunipun. Masyaallah, Jenengan Kyai. nggih sehat to? Nggih, sehat walafiat. Oleh gumun kali jenengan Mbak Eka. Pripun to? Ing atase seprono seprene kok ya ora mundak-mundak dhuwure, ora tetep semono mawon. Yo alah kok ya petuk mesti sing dibahas kok ya bahas babakan cendhek. Aku iki ya dadi wong ki niru karo Pak Bakir to. Pak Bakir gede dhuwur kok. Lho Pak Bakir ki penyane duwe prinsip sing konsisten ki mau. Napa? Aku ya konsisten awit lahir teko besok kanane ya panggah cendhek terus.
Lah nek konsistene Pak Bakir. Yo hebat duwe keuletan lan etos kerja, mulane dadi pengusaha sing hebat. Nah, aku sing tak tiru konsistene kuwi mau. Konsisten. Ya, awas. Aman Pak, aman. Kula ki iso ngerti sapa sing kula derekke kok Pak Aman. Oh, Ayo. nggih panjenenganipun Pak Wakil. Pak Wakil, Pak Bupati, Pak Robert. Lujeng dalu menika kula eka ndang tak uget-uget Pak. Ingkang derek sowan. Nggih Pak Wakil wilujeng dalu menika kula eka. Wilujeng lelenggahan nggih Pak. Nggih, Pak Yopi barang. Pak Yopi. Pak Yopi menika ingkang Menika? Menika le. ngagem kemeja. Riyen camat Colomadu. Nggih. Asta teng Dinas Pendidikan nggih nate. Lah nggih, apal kok karo Pak Anu pun kanca plek. Kali Pak Yopi? Jenengan Paribasan nih, utamra Pak turu sak bantal mangan sak pincuk wong loro pun biasa Pak. Kali Pak Yopi? Lah karaoke wong loro pun kulino kula niku. Enten gen TikTok niku lho Pak. Nggih. Enten gen TikTok niku lho Pak maksudnya. Nggih. Kon Matur nuwun karo Bu Ginah sing ngersake. Oh nggih. Matur Mbah nuwun Bu Ginah. Sampun kersa nimbali kula saengga saged derek sowan. Mugi-mugi Bu Ginah tansah pinaringan sehat. Amin. Panjang yuswa. Amin. Tutuka momong putra wayah. Amin ya rabbal alamin. Asma kondang Eka uget-uget. Piye Pak De? Anu kenalanmu lak gek nggon jeneng to, Nduk. Alamate lak nggih penting to, Pak. Penting. Kula saking Sragen, Biung. Sragen ki kabupaten. Iya. Oh. Sragen kecamatane Sukodono. Oh, kecamatan Sukodono. Kelurahane Baliharjo. Baliharjo lah dusune, Nduk. Dusune alon-alon ae ya. Apa? Kok ndak digulu-guyu karo Pak Yopi. Apa? Dusunku kuwi jumbleng ya. Oh, mula enek uget-ugete. Enek jumbleng kok, Pak. Lah asli lho, kuwi asli ku lho. Asli jumbleng ya? Lah ya nek ngono berarti uget-uget saka telek ya. Ora. Nek kan telek kan enek gunane. Telek kok gunane apa? Ya dienggo pupuk. Ora enek sing arek wani. Lho piye? Lho mbok pejabat kaya ngopo? Awakmu ora bakal wani karo telek. Lire. Lah kowe ngidak telek pincang sikilmu. Iya. Kuwi dayane telek ki ngono kuwi. Hidup telek. Oh iya. Iya, apik ya telek ya. Apik. Lek apa kuwi teleke pitik jenenge apa? Ya lencong to Pak Yoyok kok iso. Teleke wedhus, Ya srintil. teleke sapi, Letong. reng mesake. Napa? Sinden kondang kok pikirane telek tok bae deh. Lah iya. Piye ta? Ketara jenenge kuwi lho. Lho bener lho ngendikane Pak Cahya kun tadi bener. Lho jenenge telek pitik jenenge apa? Lencong. Yen telek wedhus, Srintil. telek sapi. Telek letong. Lho lah iya isine mung klethong tok Pak Lah pikirane. iya, Mung mula alamate telek tok, Pak. jumbleng. Lah iya mula ya jumbleng. Aku yo bedhek kasunyatane lho kok iso diguyu nyapa kok iso pikiran telek jenenge kuwi. Telek pitik, Lencong. telek wedhus, Srintil. telek sapi, Letong. Perdana Menteri Amerika, dukun bayi Irak. Ora dong wong mudeng mung telek tok kok. Ayo, Mbak Eka, saiki umpamane ning dalan. Umpamane. Ning dalan ya. Ning dalan sampe liwat ya, plek ngono to. Delalah ning dalan ki enek telek apa kuwi jenenge iki Sapi. letong, sapi gedhe ngono. Oh iya. Mongko dalane ciut. Sampean piye? Tinggal lunga. Balik to? Balik. Mulih. Mulih. Oh, njukuk piring karo kok adahi ngono terusan. Ha. Ya wis tak tunggoni wae. Lah mak apane arepe? Oh wedi dipangan wong. Ya. Tak tinggal lunga salah, tak depi salah. Tak depi wae. Terus lagi apa? Ngenteni Pak Yoyok tak pangan bareng-bareng. Oh, aku kok. Ngejauh gareng kuwi. Lah nek Pak De. Hah? Iwak pitik. Doyan. Ora. Iwak pitik entah kuwi. Ora doyan. Alah telek. Terus? Iwak pitik entah doyan ora? Ora. Alah telek. Digoreng. Gelem. Enek kancane ta? Heeh. Iya lah, wae wong loro padha panganane telek kabeh kuwi. Piye ta piye? Kowe takonmu lho, takonmu iki piye alon-alon ben ora kobong. Alon-alon piye coba? Takonmu piye? Aku wis deg-degan lho nduk iki mau. Takonmu. Ayam goreng. Entah. Sik nek ayam goreng iki rantah. Ayam pitik entah. Alon-alon ya. Pernapasan ditonto. Aku wis krasa iki. Ya wis lah. Pitik entah kuwi lho. Ora doyan. Telek.
nek digoreng Doyan. lah iya nek kancane to. Heeh, padha. Ya wis. Oh maksudnya telek goreng ngono ta? Oh lah pancen rombongan telek wengi iki ya. Lah iya. Nah, ngendang Pak. Dawe Bugina. Napa saged ngendang ta Pak? Lho niku aja kok ngendang ngedol pinter. Oh lah iya nggih. Ahline kok niku. Dasare lulusan isi Surakarta. Oh isi Surakarta. Sarjana seni. Anakmu lak ya. Anakku isi gemolong kok, Nduk. Apa enek sing molong nggih. Bapane sik Kak. Ayo, pocong. Nggih no. Jeneng kene, mike mesake Nduk nang kene iki. Ndak bengong. Mesake. Iya ketemu monitor feedback. Engko nek ngendang wae rene. Soale kendang kene. Sinten niku? Kayak disauri lho aku izin aku. Nyun pangapunten nyelani sawetawis Pak. Nggih. Ugi dipun rawuh Mas Bobi. Dewan saking Karanganyar saking PDIP rawuh dalu niki. Tepuk tangan Pak Bobi rawuhipun. Sembah nuwun. Wah, wis targete saya akeh iki. Nggih. Wis kere arepe tadi. Mboten tegese iki anu Pak. Napa semakin banyak yang rawuh niku saya seneng atine ngoten lho Pak. Nggih, mergo akeh sing mangestoni ya. Nah, niku lho Pak. Mangestu tok lho ya. Nggih. Liyane ora lho ya. Lah ya nggonya. Nggih. Terus kayak saya Nduk. Pak Bobi, alah. Sinten niku? Lenggah ngajeng katon merabu. Pak Bakir asmanyo. Pipone jan katon gedhi. Mugi-mugi tansah manggih bagya mulya. Amin. Kanggo Pak Robert. Ayo nek. Sinten? Ayo. Sinten niku? Mboten ki nek apik engko ya dipangestoni. Nek salah ya kon ninggal gelungan mulai. Iya. Hati-hati lho Nduk ditata. Sinten niku? Pak Robert asmanyo. Ingkang dados Pak Bupati. Dasar ganteng Turyo dasare kok lomo. Tepuk tangan. Lomo ya. Lomo. Sinten niku? Lah iki nderek. Sinden cantik dasar ayu. Iki. Wis kondang kaloka. Mbak Eka pancen ambumi. Kira ambune ngono. Ambumi kondang sak donya ana lho. Ambumi ora sinden ambune. Arek ambune telek ngono mau ta? Nggih. Keri dhewe rungokno sik aja seneng. Ya ini. Saking Jumbleng desanipun Jawa Tengah. Nganggo jumbleng barang. Omahmu ngendi? Ya jumbleng. Lho lah iya identitas itu penting. Sinten niku? Mesti aku iki mesti ayo. Dalang ganteng katon lugu. Oh iya. Sik tak ngerokok sik aku. Oh, alah Pipone. pipa balung ledek mati ngurek kok. Pak Yoyo asmanyo. Ingkang nglipur dalu niki. Dasar ganteng ning yo kok senenge royal. Rene yo. Tak idoni kowe. Loh, Ngarep mau apik lho. lho, pihak panjenengan lak dadi pemimpin Madangkara. Iya. Kudu royal karo Royal apa maksudnya? Royal Ki anak buahe karo sindene-sindene gemati, nukokke jarik, nukokke bros, seragam. Oh, daster. Nek ning panggung kan partner
kerja. Betul. Nggih. Mboten kok royal sing tembung ala mboten, Pak. Maksudnya? Klebu wayangan ngeten napa koleksi wayang ngeten iki royal. Seneng marang wayang. Oh, breh ngono to. Nggih, nggih. Breh. Lah Matur nuwun, apa wis nek tak ngono. wah nek Pak Cahyo iki tetep positif kok, Nduk. Iya positif kok. Royal iki royal apik, mula aku seneng derekke Pak Cahyo Kuntadi angsare apik. Topone gentur, prihatine gedhe, tur ora tau neko-neko. Nah, Lho. Tenan. Dasare pyaire setia. Lho, Pak Cahyo Kuntadi iki setia, ora tau kok selingkuh. Wah, Nggih napa wih. nggih? Nggih. Cok kowe geleng-geleng ki piye kowe? Kok iso ora iki nggih. Langsung. Monggo. ngendang, Pak. Nggih no, ngendang. Dites riyin, Oh, sapa iya, ngerti? sing ngetes jenengan. Sapa ngerti kur lip sync sing ngendang asline mriko. Ah, betul. Nggih. Nah, pastikan. bener, Nduk. Nah, iki Niki tak benakno pas- sik wi. Nggih. Dingkluk, ayo. Nggih, lelah kok dereng minum obat iki ngeten iki. Obatnya apa? Bio moringa. Matur nuwun Bapakku. Iya, oke. Dites sik coba iso kendang tenan apa ora. Aja gawe isin lho Nduk dipriksani Pak Bupati sak jajarane lho Nduk. Iya, Nggih. ditese. Piye Tok, tese? ya, tong tong tong. Tong. Iya iya. Black. Iso tenan cah. Iso to kendang iso. Mak. Tong dudu black. Kuwi kok tukang apa Lho, to? ngetes kendang kudu iso. Iya. Iso, Pak. Black dudu tong. Ember. Oh, lah keluarga rosok kok Pak. Kula ya pinter ya. Aku ponakanmu. Iya. Nggih. Mau telek iki rosok. Wah, jenenge sing apik reng. Pak Bambang. Loh, jan motan kena kinira Pak ngeten iki. Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Elok. Gedange ditugel-tugel. Wah, jan kendang kok iso ngomong iki. Kok laler tok iki apa to iki? Apa awor telek iki apa ya? Pak Bambang. Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Kuwi gaglak, Nduk, anu. Kendang iki Dahare, nek Pak. Oh, kleru. kendange basic rak ya tak ndumplak ngono kuwi Yo ganti. cukur gak Eh. boleh. Angger petuk. Cerat dikendangi. Pak Bambang bubut rambut. Wong kon ngendang malah komentar ora. Kok malah nyeritake sejarah ki nyapa lho. Pak Bambang bubut rambut. Rambut. Kuwi jempol. Lah iya rambut ki apa gur ning kene nek dhuwur kan rikmo. Alis. Mengisor meneh Idep. Mengisor meneh Brengos. kumis. Nah, jenggot. Terus mengisor meneh Jenggot. brengos. Lho kualik ta. Oh, kualik. Wah, bocah ki mula ora iso modot wong kualik-walik Ya ngene. wis kuwi kumis. Kumis terus jenggot. Jenggot. Nah, Terus mengisor meneh. Simbar. Simbar. Nah. Mengisor meneh. Aku lali jenenge. Lah ya kuwi mau nggon jempol iki mau ngono. Dhuwure Ulu cumbu, Dhuwure jempol enek neh. ulu dengkul, Nah, dhuwure dengkul enek neh. ulu simbar. Keliwatan. Heh? Ora mampir kok kecamatan tutup kok do nonton wayang wong iki kok. Minggu kok ya. Minggu, Pak. Ah iya. Tembangipun gubuk Asmara ning Dawuh- sampun ngantos dipun anggap negatif nggih. Nggih. Gubuk Asmara ini rata-rata lah hal yang berhubungan dengan negatif. Ning niki adalah doa terbaik. Gubuk adalah rumah. Asmara adalah cinta. Leres. Di rumahnya Bapak Subakir penuh dengan cinta. Tidak hanya cinta kepada keluarga, namun dengan warga masyarakat. Buktinya dihibur pada malam hari. Luar biasa cintanya Pak Subakir Nggih. untuk keluarga dan masyarakat. Leres. Nggih, alhamdulillah. Yo bleng anu yo Kak, yo. Anu Eka Pak, Eka. Eka lagi. Yen pangapunten menika nembang kali ngendang ngoten. Oh, anu Pripun, roll on jenengan? nggih, Pak. Nggih. Roll on nggih. Roon obat kelek kok iso Kuwi lho sing apa-apa dhewe iki apa? apa allround. Oh iya kuwi maaf. Panjenengan tau pripun ngendikan apa? Ayo mbleng ngono. Ayo Mbak Eka. Alah ora ngono. Baleni coba. Mau ora sengaja mak metu dhewe ngono lho, ora. Oke, Teng. Oke, tenge apa? Anu. Sep diteng.
Ayo nembang sing apa joget karo nembang sing apik kok joget. Apa jenenge? Ngendang. Ngendang kali anu. Joget bareng. Lah iso to karo ngene-ngene ya. Saged jogete apik, wong latihane teng ngarepe toko cet bawah kok, Pak. Iya. Heeh kaya. Kinah yo karo kowe sing ning banjo kae kok. Ngeterke iki. Ya Kak, ya. Saniki. Langsung. Ya. Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget para kadang. Terima kasih Pak Yoyo. Nggih, luar biasa. Ya bola-balik lulusan saka isi Surakarta jurusan Karawitan pisan. Nggih, mula ya mumpuni saestu niki. Top markotop. Nggih, terus pundi warga masyarakat para penonton, Mbak Eka sae napa sae? Sae. Sik tetek kok niku koyo ngareng budalne ae. Sae ngendangi iki. Oleh ngendang. Lho iki nonton ngendangi iki ora nonton budalke. Urung arep dibudalke wong keluargane urung nglumpuk. Pun sewu secara pribadi nggih, mumpung menika Bapak Bupati Rawuh. Kula selaku warga Loh Agung Jaten Karanganyar ngaturaken panuwun. Ngajeng kula niku lak enten sampah. Sampah niku lho, dadi warga mbuake teng mriku sedaya. Akhire niku dadi ambune mboten genah ngoten niku. Aroma sampah. Nggih, mergo teng mriku enten kuburane, tur kuburane nggih dibruki sampah pisan. Akhirnya Bapak Bupati pirsa langsung sidak teng lokasi. Sampai sekarang lahan tersebut menjadi indah, bersih dan terjaga rapi. Matur nuwun secara pribadi nika cedhak kula nika Pak Bupati. Kerja nyata nggih ngeten niki. Langsung turun ke bawah melihat sendiri terus langsung memberikan instruksi untuk segera dibenahi. Nah, betul. Luar biasa. Dasdes sakset ngeten niki Pak. Tidak perlu banyak janji langsung set rampung. Nggih. Menika anu Mbak Ganden menika. Oh, niki nggih sida metu to niki. Garwa jenengan lho Enek niku. mbokku barang. Iki sing ndhawuhi aku bengi iki ya. Oh iya. Iki pas dadi iki anu bapak ibu karo anake. Nggih. Nggih difoto ngono wah, kami keluarga bencana ngono. Berencana. Nek kamen aku ning tengah kene. Keluarga berencana. Keluarga berencana. Nek kowe sing ning tengah. Piye? Digandeng karo mboke gandeng mbok arek nyuntekke Pak D ning puskesmas. Ha saya kowe nek digandeng mboke. Kula? Lho, Mbak Huti arep ngeterke paut anak anu putune ngono. Cahya. Nggih, sugeng dalu Ibu. Nggih. Matur nuwun sanget nggih. Nggih, kula ingkang matur nuwun jenengan ingkang nglantaraken satemah Pak Bakir saged nimbali kula. Oh, maklare gandeng to niki. Ora maklar. Ya karo awakmu lho Reng. Yes. Karo kowe Nduk, ya Nggih, Mbok. aja dadi hatimu aja ngarep-arep bayaran ya. Nek. Lah, Lho pripun to, Dok? Tak entekke seminggu kepungkur. Gusti Allah ngedak. Lantai dhuwur iki mergo iki. Iya, ya aja dadi hatimu ya Nduk ya. Piye to, Mbok? Ku jarene bengi iki ya, Nduk, melu aku ngene nggone Pak Ya, Bakir. lah ya mung tak kon melu to. Apa aku ngakon arep bayar? Kan aku ora ngomong arep bayar. Mung tak kon melu, Nduk. Lho, 18 bengi melu aku ning Pak Bakir. Pentas Gareng aku wayangan. ya ngomong ngono pentas wayangan Mas Cahyo. Nggih. Lah kowe lak mangkat. Nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Iki keterangane piye ta? Nggih. Reng, aku ya wis ngebel karo bojomu. Aku ya muni ning ngono kuwi. Tanggal 18 bengi tak jak ning gone Pak Bakir pentas wayang. Lah ngene ngopo kok kowe dadak dandan? Lho, lah mestine kowe iki Umume, nek Pak, ngabari. ya Pak De gareng tralala ya dandan gareng Lah to iya. pentas wayang. Lah kan mung tak aku jak yo rene. gelungan. Mung tak jak rene apa aku ngakon dandan bang ora? Lho, Wah, iki ruwet iki. Wah, wis aku ora melu-melu ya aku. Ngakon lho, aku ora ngakon dandan. Lah aku no langsung kali Pak Bakir langsung kula nggih. Nomere panjenengane tak aturke. Lah terus langsung Pak Bakir tindak rono, tindak daleme Mas Cahyo. Lah nek awakmu kan mau tak kandhani. Lenduk tanggal 18 bengi tak jak ning gone Pak Bakir ning kono enek wayangan. Lah kan ngopo dandan? kacau. Tiwas sesuk ki bayar TV lho, Mas. Kula Kaya setoran mekar malah ayo. kacau. Sopo kok nek urusane lewat ganden iki wong goroke landhepe rame. Wong ning ngarep ki wis apik, Nduk, wayangan pentas kae lho. Teko kene kok terus. Lah iya lah ya bener tekak ya wayangan pentas to. Lah aku kan gak ngakon kowe jarian. Ora ngakon kowe melu pentas ning kene mau tak jak rene. Lah kowe wis teko dhewe aku ya matur nuwun ora sah jemput. Nah, bener kuwi. Nggih tak leres Leres, ngoten to. leres, nggih. Nah, iki iki dijajal dijajal awake
dhewe Ya ngene wis wae. ora apa-apa, Nduk. Iya, piye, Awake oh. dhewe wis kadung isin, kadung manut ora masalah. Iya. Isin meneh ki nek awake dhewe nonton wayang kok gelungan corengan ki malah isin meneh, Nduk. Oh iya. Wis ben. Wis ben. Santai ta iki, gak apa-apa to. Ora apa-apa. Ora apa-apa sekali-sekali. Monggo tiwas niku wau ngwendang ingkang kalih nembang terus Pak Garing Mboten banyo. apa-apa, Lah Pak. iki lak ya kula niku melu seneng to. Iya. Antase mau tak jak rene lho gelem ngendang sak nyanyine. Ya to, kaya kowe mau gayengke ket sore masyaallah matur nuwun ya Le. Iya, aku karo Eka ikhlas ora masalah. Sapa ya ngerti iki kenangan terakhir kok, Pak? Ora Eh, masalah. Tak tua kok lho. Maksudnya kenangan terakhir anu Tungamu elek. Aduh, Boten Kang elek, Gandeng. Pak. Ora, Tegese ojo Ngomonganmu ki lho, celap-celup ra karo-karuan ki lho. lho, mulane ora pengen tak dongake elek. Ayo bayar apa ora? Bayar apa ora? Aja, Pak Dik. Tarik wangi wis ninggal kathok lho aku. Sabar. Tinggal kathok ning ndi? Pokoke didongake mboke iki, ya to. Piye dongane? Iki wong esuk ning akhirat kono, iki ayune kono iki mlebu swarga genah. Nggih. Nah, Ning lambene mlebu neraka. ya ora apa-apa tak titipne sik engko seminggu tak jikukne. Lambe kok dititipne. Kowe nang swarga, kowe nang swarga. Lah terus ke ning ndi? Aku ning neraka ora apa-apa kok. Lah ngopo nek ora ora apa-apa? Among tamu no. Kok iso omong tamu? Rombongan Madangkara, monggo. Aku kira dijak kabeh. Monggo, monggo. Liwat tok, liwat. Lah nggih, lewat tok, Pak, lewat tok. Soale swargane mriko ngoten lho, Pak, nggih. Pancen piyai sakmene sak panggung niku Mbak Ganden. Sing Nggih. calone pancen swarga namung Gareng niku tok. Lho, lho Kok sing saged Lah ku? lirik kok saged ngoten? Nggih, swarga jahanam. Lah niku. Oh. Swarga jahanam. Swarga kok jahanam. Swarga janah, Pak. Janah. Nek sing jahanam niku neraka. Oh iya, heeh. Nggih. Kok ora kaya ngono, Mbok? Wis Piye Wong neh? iki sing diugemi mesti ya lari. ora apa-apa. Awake dhewe ning omah jek duwe gamelan, gadekke sesuk ora apa-apa wis. Ora masalah. Gareng. Kowe iki arep gadekne gamelan ki gamelane sapa gablek kowe ora lho? Duwe Ting, Pak Gareng tralalak ngodagelan kondang. Lah mong duwe ngene iki sitok kowe lho kejagan nggo dol es anake. Gunang to. Gamelane Pak Cahya Kuntadi ki ya Allah, perunggu ngene iki to. Piye? Anu gawene saka ngendi Pak? Gawen kudu klaten Pak niki. Mboten bekonang. Bekonang to. Nggen kula tebih Pak. Kok Pundi? ngendi? Sulawesi Pak. Gamelan nganti tekan Oh, Sulawesi lho. jenenge Kiai Teyeng Pak lho. Oh, alah berarti sing ireng-ireng kuwi. Wesi. Ora payu gadekke kok kuwi. Mulane karek siji kenong tok. Iya. Wadol es tuntung. Ya Allah, muga-muga gamel aku mulih. Iya. Oh, katut to? Heh? Katut to? Napa Ora to, ngiran ora. Wong niki mau disilih kangge latihan kok. Oh, Nggih nglatih kok. Gareng. Wong jenenge nggo latihan kan urung wayahe digo mulih. Lah iya. Kok nek latihane wis rampung, mulih. Lho soalnya pas dikok gamelan aku pindah omah ngono lho. Ngono aku kan bingung to. Oh ngono. Mulih kena gaden rak bingung malan. Nembang napa Pak? Nembang napa Pak? Arep diopeni kalau mbok ya. niki lho, saking kagem Pak Dalang Cahya Kuntadi. Nyuwun lagu Gaden anu Podang Kuning. Masyaallah, mbok Kosek ta? menawi pun saya mbok kongkonan anak buah to. Pak. Ora. Lah kowe ngrembug muni lho gamelan lho. Saking penggemar beratmu Mbah Sastro Sukyo. Oh, Mbah Sastro sing iki mau. Saka Jepang iki. Kok iso? Saukiao. Saukiao. Kuwi dahare nang restoran Jepang. Apa kuwi? Tokyo. Saukiao. Mbak anu no Bu piye lek ngundang aku malah bingung. Mbok gandeng. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Mas, masyaallah. Pengen kajen niku nek ngundang niki leluwur. Wah, ora ngono kuwi. Wah, luwur to Pak Ya iki tetep sing- nek pancen panjenengane kersa nggih kula aturi. Monggo dumateng mboke Gaden monggo dipun tembangaken. Ganden. Oh, Ganden. Ganden. Oh, nggih. Ganden senes gaden. Oh iya. Lewat tok, Kuwi ya Pak. meh padha lho, meh Wong padha. lewat tok nanti. Mboke ganden lewat tok. Duh, gamelanku. Ngoten tok. Lewat tok. Kok ya mak teratap. Bocah kuwi seneng. Iki Pak Bupati pirsa lho kuwi rumah samu kuwi. Nggih, Pak, nggih. Ayo nembah. Nembang, Mbok, panjenengan ki ya pepundenku lho. Nggih. Iki meneh pepunden dek kaya malah kaya nggon opo wae iku lho. Sing tak pundi-pundi. Senior. Senior. Veteran. Ya pahlawan. Kurang dhuwur, anu merta. Wis kuwi dhuwur Dhuwur banget. meneh? Wis ora enek kok anu merta ki kok. Oh, ki paling dhuwur dhewe. Rene rek, tak kandhani kene. Nah. Kene pengen dibayar apa ora? Iya, Mbak. Tenanan. Ora
mau wis kadung Aku janji sisan kok. ngomong aku. Iya, TK barang nyawa. Iya sisan apa piye? Aku ngomong sisan. Kan aku ngomong karo Pak Bagir kan 8 juta ta awakmu. Aku. Heeh. Terus? Kono ya 8 juta. Duduh. Piye penake nek pomo tak silih sik pengko tak kei 1.500.000 sik ngono ya. Santai wae. Anu, hitungane kok ning ngisor wae. Lah, Aku kok isin nek rego rembug kok dirembug ning ngene iki aku isin. Aku karo Eka kok 8 juta, 16 juta kuwi berarti. Kuwi wah isin aku. Lah piye to kowe kene? Wong aku rekane kene iki 20 juta kok. Ngomongne Dik, ngono ki. Ya ora. Kuwi karo ndilati diselak ya Nduk ya. Iya. Lah iya. Monggo bawanipun. Kadung entek ya wis ngono wae. Mbok ganden nggih. Nggih, anu kersanipun gareng mawon sing bawah. Oh, iya, Pak Gareng. Bawa podang kuning. Oh, Udang kuning. nggih, puding Anu, kuning. anu. Nyilih suaramu. Oke, kelingan ganden neh. Kene. Pudang kuning. Nah, Nadyan wujud temong peksi. Sajak ya arep nembang kok ragu-ragu ngono. Iki gamelane ya apik penak. Oh, Jirokji. Nggih, monggo Pak Gepeng, monggo. Nggih. monggo. Ganti ketut. Alah mo tenan. Agawe talining bronto alus manis nang semake sone sae kok Pak. Mboten suwantene sing sae niki. Sone. Kok suasane? Nek ngangge sone mboten iki beda suarane Pak. Lah kok nggih iso piye? Suarane piye? Lek dudusan iki suarane nek piye? ora son iki suarane piye? Mbok enggandan lek duwe son to iki. Sone sapa? Gue gandeng. Lah kok iso sonmu ngono to, Mbok? Iya, sonku ngono kuwi amare. Lah mereke apa? Mini kompo. Iya. Nggih. Wes suwe nggon kulana goleki si podang cenar. Apa kae gedruk-gedruk iki? Anu asam urat Pak biasa nggih. Ipo bungahing atiku Minir. nyanding Ora minir. nyanding contohnya pripun Pak? Nyanding. Nyanding Bisa. bisa dadi Kok sampah? Ayo malah arep Wong pacar. dijak minir malah ilaku keteko-teko kok. Nggih, nggih. Contone Mbak Eka sik. Yen minir iki, Mbak. Minir sing Gon apik minir, lho. gon minir. Tutupane. Nyanding bisa dadi Hayalah sholat. to. Wong adan. Ora ngecek. Sida apa ora? Sida. Wis tak manis-maniske lho. Iya. Aku nek nembang delokne streaming kae. Geget lati ngisor dhuwur. Wah, Geget apa? geget lati. Lati ngisor dhuwur, heeh. Piye lha ngger. Yang geget lati ngisor dhuwur. Piye kowe ki omonganmu ki lho, aku bayangke kok Ane angel. ngisor tok rek kurang manis, loro tak geget kabeh. Terus piye? Milih ora nceraya untune sapa neh ora iso ngger. Kula bingung Pak. Wong geget iki biasane kalau- lambe iki siji nek dhuwur-dhuwur nek ngesor-ngesor. Lah iki loro iki Pak. Merongos kok, Lek. Lah iya. Lah ya akan Mas Beni ngati melu gemujeng. Lah iya. Nyanding bisa dadi tombo. Ngono kuwi lho. Suara nek kon jumbleng ya ngono kuwi. Diomong neh. Nggih. Piye sing mbok warai dengi aku ning campur saren di Senen. Campur sari ora nek kok campur Ora saren. campur saren. Kosok campur didah kok. Campur sari. Hei, kok campur sari. Campur sari, ora campur saren. Nek campur saren ki kene campur didah ngerti ora? Lah akhir seragenan kalau seragenan. Nggih. Campur sari campur sarenan. Campur sarenan. Mbok warai cakepane lah.
senani wong. Lemu dadi ombo iki. Lah iya. Tombo sebener. Tombo kaya Tombo. ombo. Lah ya ben ombo ngono lho. Iya ben ombo. Malah diajak. Jenengan, Mbok. Mangga-mangga temangipun mangga. Mulai iki. Moji roji. Nggih.